tak cekle sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Oh, lanang ya. Katoke suwek bejarane. Kene Mbak, tengen kene Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki ikut aja ngisini-sini aku lho Mbak. Lek aku marahi wis ora dikempet iki sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo ki engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji. Ya aja to men, kok aku gak mayu Oh ngoten ya. Ya ding ora sida. Yo sak sekarane iramane sing piye manut. Sekarane sing piye? Sik request e ben kompak. Heeh, sing sekarane sing kepangan sing piye? Tak delang, tak tulung, tak delang. Oh ya. Tak delang iki tele Pak berdang turun. Ya. Kok ngono to, Mas ora ngono ya. Unine kendang to. Ya. Yo, ayo manut wis. Sak sekarane. Sing jarike tanpa nyingkap. Sing nyimpeng langsung mudhun lho. Sip. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn. Ayo. Ini satu-satu. Apa? Oh, ora nyawang yo. Yo. Ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Anu Mbak Ririn ngadeg sik. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Oh, diurut mriki. Heeh. Pun to. Ya. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Keluwen. Ana siden mangan buku. Ini pakai jarene nih. Tak delak taket. Oh, dicontoni oke. Contoni sik. Nyontoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Was. Yuk. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa mong. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Khairin. Awas. Wah, yo. Yo. Pisankan. Hop, Mbak Rinvi, berapa nilainya? Iki 90, Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, berarti tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Halo. Ayo. Dilus-lus sik ben jinak. Nah, dilus tangane kene. ben lulut. Oke. Yo. Pisan lagi.
Berapa nilainya Mbak Rinvi? Iki 91, Mas. Kok ya nek ngluwihi kok ya medit men to. Lho, lah iki mong sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. Heeh, 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan heeh. Mbak Aul. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Iya. Hop. Oke. Oke. Luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Muda loro. Ndak 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu, Mbak. Oke, iki ekspresi. Iya. Yuk. Pisan gas. Aduh, wih. Iki kok Gak suarane jaran wih anu. Suarane jaran wih ngrasani sing numpaki. Piye? Suarane pekok. iki koyo sindenmu sing iki rada dol. Mas. Anu kacamatane jaran memang biasanya nak ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu, Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya, Mas. Iya. Jadi iki 95. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalem iki gak butuh. Iki lek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo, Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, Ibu pun bopo niku. Mok, yo, ayo Pat. Blakem. Top. Luar top. biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96, Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyimbangku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis hafal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100, Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu kok tak golekne. Sing endi? Oh iya. Oleh ya, Mas. Sapa to? Mbak. Oh, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini. Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku, Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yuk. Ayo, Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede sama sing penting iki kuat, Mbak. Ya. Sik. Tak cekle sik.
sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang ya. Katoke suwek bejarane. Ya. Kene Mbak, mangan kene Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki ikut ojo ngisi-sini aku lho Mbak. Lek aku marahi wis Ora dikempet iki Sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadane bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, contoh ya Mas. Contoh sih. ya. Contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni kok tak sangoni, tak sangoni. Tenang. Pokoknya iki bijine 100 tak sangoni. Ya. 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 Ayo yuk. Yo. Ayo yuk. Yuk. Iya. Hop. Satu kali nih. Luar Anu toh, biasa. anu mripate jarane kok tertekan ngono modele. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Heeh. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo Nyuwun sapa sangu sih? mboten? Oh iya no. Loro. Jaluk sing Loro. duwe loro. Njaluk sing duite loro, 5.000 berarti. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Dah. Wes, piye Siti? Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Heeh, ngesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung Oh Mas. iya, Dek. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano Iya. Wis pokoke langganan kuwi. langganan. Sok tahun ngarep kok munggahnya ya Mbak. Oh. Disiapne. Tahun ngarep spesial Mbak Liam macak sinden. Ojo sinden Mas. Dadak merak. Oh iya. Pon lega